jroning surup Surya wanci peteng dedet kowe temandang gawe sapa? Gatotkaca. Kowe wani temandang gawe tanpa nganggo pranatan jroning barisan. Mbah ora idep. Ora nrimake patine adhiku Gatotkaca. Ayo kowe sapa? Nata ngawangga Narmati Basusena cekel cek. Goleki. Wah. Kaya srikata nyamber walang parat. Wong Awangga, tokno buta Awangga kuwi. Aduh. Kyai Lembusana, apa Kakang Lembusara? Kait corona karo ditokke. Bareng menenge mung mangan turu. Saiki Agustus ditokke diwek-diwek awakku. Kon goleki Gatotkaca, ayo maju ning palagan. Ora pangling iki Gatotkaca. Gatotkaca denggelmu kowe. Mosok Gatotkaca kaya ngene. Kowe sapa? Aku Lembusara. Kowe Gatotkaca sumber katong. Ayo, ora gelem minggat ilangi lari mak kokop ketih. Masih arung goleki Gatotkaca to? Iya, kowe sapa? Lembusana. Iki lembu sekilan. Jawi kalpa temekaning pati nganti kokean dosa kakean keluputan ya urung lega atiku yen durung ngobrak-abrik Kurawa. Iki mandhega dhisik Prabu Karna mandhega dhisik ya kowe sapa kowe sing dalem-dalem ndak kira yen Gatotkaca dudu Gatotkaca kok kaya bekete kowe sapa aku iki Ragil Pringgandani jenengku Kala Bendana
gajeke kaya wis mati. Heeh, wis mati. Nek aku iki diarani wis mati bali nang donya ya aku iki ngono. Lah kowe arep ngopo? Lah aku mau ngarep takon, lah kowe kok mlayu-mlayu kene apa? Aku keweden. Wedi sapa? Anakku Gatotkaca dina iki ngamuke tanpa ukuran. Wancine surup surya barang. Ya wis ngono kae wacaya. Gatotkaca ki nek gelem temandang gawe ngono wah ning wakilan mempengi raja Pak. Nek gaweane dhewe ngono malah mleto. Gatotkaca. Heeh. Aku keweden. Lah kowe saiki arep mlayu ki apa kowe ora isin? Kudune ya isin. Ya nek isin mbok dipateni. Yen aku mateni nek tak nggo ndelake tak ndel-ndelake apa? Lah saiki aku mung kari-nari kowe. Kowe milih Gatotkaca mati saiki apa mati sumben? Yen mati saiki piye, yen mati sumben piye? Yen mati saiki ya patenono. Sebabe kowe ora mesake Galuh Prabu Duryudana wis dikepung Gatotkaca semono kae. Gatotkaca sing temandang gawe kae udu Gatotkaca sing tenanan. Gatotkaca sing tenan ki galuh turu nang Megamalang. Yen aku mateni Gatotkaca saiki, patenono pancen wis kinodrat, kowe nggawa senjata Kuntadruwasa. Mongko kodrate dawuhing Jawata, senjata Kunta durung titiwancine. Pancen durung titiwancine ning kowe apa ngenteni Kurawa entek. Yen dipateni saiki Ya mati. lah apa ya sumben ae. Ya nek nanggap meneh. Nek ora, lu patenono saiki ae pupungan ning kepesatan. Apa? Kepesatan. Kepesatan ki apa? Wektu kuwi lho. Lah carane piye? Senjata Kunta lepasno, engko yen ning lintang salah gawe, ya kuwi nggonku Membawarna. Kurawa kon nyulat obor disuluh Gatotkaca. Gatot. Ngopo kowe sapa? Kowe pangling karo aku tali. Paman Kala Bendana. Heeh, Nduk. Eneng apa Paman Kala Bendana? Gini ya, Li. Aku iki nampa dawuhing dewa jare kon nagih loro pati karo kowe. Aku yo ngrumangsani yen aku duwe utang pati marang Paman Kala Bendana. Dina iki yen Paman Kala Bendana arep nagih marang Gatotkaca tak dadakake Paman. Nanging kowe dina iki kudu saka lantaran tanganmu. Ning kowe prajurit lho, kowe wani ngetohke nyawamu ning kudu karo Senopati. Senopati ngendi sing bisa ngalahke Gatotkaca? Ora ana gaman sing tumapa ning aku. Aku digawani pusaka ngawangga senjata Kuntadruwasa iki kon namake kowe. Aduh, mati papat.
bareng aku nggo senjata kunta kok kowe pucet kowe dat. Kowe gelo, kowe susah, kowe nglilake patimu. Ora kepaman. Aku lila lair batin. Kerewaja ndak uwalake saka padaraku. Dina iki puserku wis ndak uwali. Iki ora ana sing ngayomi. Senjata kunta wenehno aku kene paman tamakno ora le tak gawane bali wele tak balekne sinuwun ngawangga wale sarang gendring risangkala bendana karana arsa ambalekake senjata kunta mring Ratu Ngawangga. Datanuning kalamun genira ngempit senjata kunta bedore diacungake ing pepungkuran. Praritna Sang Harya Gatotkaca gra nyikep mring Sang Kala Bendana. Manjing mring handemane Sang Gatotkaca curiga manjing rangka. Manura tatamake kowe malah kowe nubruk karo aku le. Paman, aku rumangsa lega atiku paman. Dina iki aku wis bisa nyaur utang marang paman Kala Bendana. Ya le kowe prajurit duwe le. Kowe nek mati aja mati mringkus, mati mbregagah, golek bela prajurit mayuta-yuta kae le. Jomplang layangamu ngenteni apamu. Ayo, kurang kanca nyaraya Ratu Sewu Negara mati dening aku. Patenana mungsuhmu. Idep-idep kendel Kakang Prabu. Wis yaene kok arep leren iki piye ngono lho. Rampung ana. Inggih kersanipun. Apa ora lara kowe ditamani pusaka kaya ngono? Malah radi kraos menawi dijiwit kalian ingkang Rayiwara Sri Kandi. Ya ora ngono kuwi ya. Apa ya ora? Aduh. Kok ya krasa iki cacah ngapusi bandi iki. Ayo rampung ana. Tak kandhani Janaka. Patenana mungsuhmu, anakmu Abimanyu mati dening Jayadrata. Jai sinten mateni Jayajatra. Kula ra iso mateni Jayajatra bengi niki. Kula tekad kula arep mati obong di wektune ora nyandak Yayi.
ngene tak tengahke sithik. Eneng wektu 5 menit kowe nggo mateni Jayajatra tak tumpes wong bono keling. Janaka aja ngumbar kewanen Paman Janaka ora mati ngenteni apamu. Anakku Abimanyu wong bagus, anakku wong jlonet. Kowe aja nglelaga marang Pun Rama ya wong bagus. Aku tok kira sapa? Kowe Abimanyu kowe aja nglelaga marang wong tuwa ya wong bagus. Kuwi tok kira sapa to? Menika Abimanyu. Kuwi dudu Abimanyu, kuwi Wisamuka. Abimanyu Kakang Prabu. Mara dina iki iling-ilingen pilingane kuwi yen gethak ciri kuwi Wisamuka. Nek ora gethak ciri kuwi anak Abimanyu. Cetha menika genah Abimak. Wisamuka wani memadha karo Abimanyu. Kok memadha piye to? Nyatanipun rupanipun sami, padhedhek piadhekipun sami. Mongko menika anakipun Dursilawati kelawan Jayajatra. Tata gelar kae anak Dursilawati karo Jayajatra. Tata gelar ning batine coba eling-elingen jaman semana kae sapa sing srawung Dursilawati karo sapa pisan. Rasa ngeling-eling. Ah iya. Aku ngerti kowe do ning ndeles wong loro kae. Kakang Prabu, Jayajatra mapan ana Gedhong Waja. Dina iki aku sing bakal gawe reka daya. Janaka Pati Obong, Janaka Pati Obong, Janaka Pati Obong, Janaka Pati Obong. Oh adikku adikku. Janaka, Janakamu kowe kelangan anakmu Abimanyu nganti kowe temeka pati. Cah mbono keling bukaan cendelane aku tak nginguk sawetara. Nyata laruta saking godha. Yen tan kuru kula sang Sri. Janaka galuh wis manglung ana cendela lepasana jeparing. Jayajatra wis gumlundung sirahe gembung keriya ning Gedhong Waja. Seblaken barat tibakno ning ngarepe bapakne. Wong tuane tak godane. Jayajatra menang uripa anakku Jayajatra menang uripa Sabda jati sabda manti
Anakku citra menang uripa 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 kula nuwun penemban menang uripa menang uripa menang uripa penemban kula nuwun menang uripa kula nuwun penemban oh nggih monggo enten tamu nggih monggo kula aturi nyekecakipun rumiyin pripun kula aturi nyekecakipun ngecekaken menang uripa menang uripa menang uripa menang kula ngaturuninga bilih ingkang putra Jaya Jatra sampun mati menang uripa menang uripa menang uripa menang uripa menang uripa Jaya Jatra sampun mati menang uripa menang uripa menang uripa menang uripa Jaya Jatra wis mati menang uripa menang Jaya Jatra mati menang sampean mangampun kudha kalih kula sakniki kula lagek puji dikir menang uripa menang uripa menang uripa kalao matiya menang uripa menang uripa menang uripa kalah mati pudar bangka menang uripa menang uripa menang kalah mati mudar bangka menang uripa menang uripa menang kalah mati mudar bangka menang urip kalah mati menang urip kalah mati menang urip kalah mati kalah mati kalah mati kalah mati kalah bajingan kok iki apa dah aduh Jaya Jatra kowe atine ati Ratu Ndarawati ora cetha ratu piye Ratu Ndarawati tok pisuwi aku ora serik ning kaya ngene iki ngunduh waing pakarti anane kowe tak gawe kaya ngene merga sing gawe luwaring para putra pringgondani kelan Plongkowati mung diapurmu kuwi ya piwalese Ratu Ndarawati nyontenana adah arep tak lepeh wong dicangar as tombo lunga lara teka anu mari nyata lara saking kudha yen tan guru-guru sang Sri kowe wis mati mung karindas tok tak uripke ngamuk Tegal Kurusetra ngedap-edapaken sempani kae setahun adus pisan pendak tanggal 1 Suro mula ampuhe kagila-gila inji mumpung iki wis kliwat tanggal 1 Suro muja udan karep ben sempani entek akale terang linangan kaya sae-sae udan kaya ngene oh alah aduh mati aku aduh kono dikene lempeng kok. Apa? Mang pateni. Sapa? Mungsuhmu kuwi mang pateni. Lah ngopo? Oh ndak mang
Iya kon mateni piye? Mang pateni ndak anakmu Ndara Gatotkaca dipateni sing mateni Sinuwun Ngawangga. Piye sing mateni sapa? Sing mateni sapa? Matura sing mateni sapa? Aja blawanan. Nggih, keriyen wong kae ditekek kok kon ngomong. Sing mateni Sinuwun Ngawangga Prabu Basukarna. Gogoe waduk.
Oh, sampean iki pripun to, Den? Petruk ki ngopo? Playumu kaya wong kebingungan, kaya wong banyake piye? Kancane mburi mruntus ket mau kok sampean ki mung penak-penak numpak kereta. Petruk ana apa? Walah, Den. Kowe iki nangis apa ngopo? Walah, Den. Aturene. Piye? Sampeyan niku mang rumah gang gawe. Galo. Adi-adi sampeyan pun sami gugur wonten ing palagan, Bu. Adiku Dara lan Wratsangka. Kowe malah wis ndhisiki kelawan pun Kakang. Marantenana ning kasuwargan Yai pun Kakang bakal sumusul marang Siadi. Petruk sumingkira ndak glandange kretane. Maju.
maju. Oh, iya, iya, iya. Ayo, maju, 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 maju. Ayo, bentrogi, bentrogi, bentrogi. Sigra kang bala tumingal campu samya medali lir radit wileting godo kunta sak pembandil adoh sang Harya Seta esmu kewanguran jroning panggalih iwuhaya nggene rarsa manjing jroning pakuwon ewet geni rarsa manjing jroning peperangan enggaling cinarita hamusti senjata gada Kyai Pecat nyawa kanggo sasaran sedaya para wadya pangamuk punggung Nirbaya Nirsingkala. Oh, oh, oh. Maju, maju, maju. Ayo, maju, maju. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Oh, oh, oh. Yo, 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 yo.
Aduh mati aku, aduh mati aku. Aduh mati aku, Cok. Aduh mati aku. Waduh, sirahku kepupuh godo, Cok. Waduh. Boyokku kesamplek godo, Cok. Waduh, sikilku hapus, Cok. Aduh. Aku kekuncalan godo, Cok. Aduh. Aduh. Ora kaya gini kae. Dasku ilang, Cok. Modar wong dase ilang kok iso cerewet. Aduh mati aku. Aduh mati aku. Piye, Cok? Piye, Cok? Raden Seta pengamuke sasat banteng ketaton. Waduh. Wis ngene ae. Ayo nyimpang, minggir, delik. Sandangamu doreng-doreng kuwi lempitana. Tumbak pedang tameng kuwi klumpukna bentelen. Pendemen ae. Ha piye? Pendem. Ya pendem. Wis nyingkir, delik. Ya wis delik kene. Wah. Wadya pirang-pirang yuta mawut diamuk karo Raden Harya Seta. Wah, Seta ngraman. Wis meneng. Aja nganti konangan anggone awake dhewe padha dedelikan. Kene lungguh kene. Yo. Iki kancane wong pira iki? Iki mung kari wong 60. Tek ringkes men. Ya iki sak bergodo iki, Cok. Kabeh kanggo kurban pengamuke Raden Seta. Lah kae sapa ale petentang-petenteng nggawa tas cangklong kae sapa kae? Aku bagian konsumsi, Cok. Piye? Aku bagian konsumsi. Kok nggawa taplak dibuntel? Iki karo sewan seragam. Oh, loro-loro to iki. Lah piye? Kene. Kuwi pangane iki didum para prajurit kene. Ayo didum. Ayo blak. Dibuka. Sedeng apa urung? Sedeng. Nyoglo iki turah rong nuk. Apa wi? Nyoturah rong nuk, sapa le arep nuk nyo? Nuk ya apa? Nek cara nggone dhewe nuk ki penakan. Dadi turah rong penak kae. Ya wis kono peken kuwi, nuke kuwi peken kabeh kuwi loro kuwi. Wis buka. Nek ya kuwi coyi gandeng nggon peperangan lawe mung saenenge. Iki lawe apa? Kering tempe. Oh, kering tempe. Yo. Ya wis men saenenge. Yo buka. Lah iki piye iki? Kering tempe kok nganti jamur kaya ngene iki piye? Ya sangka suwene kok, Cok. Sangka suwene wiwit bidang nganti sakyaene ora eneng wektu kanggo leren kanggo ngrangsum. Wah, piye to? Lah iki kok nganti tempe kok kanthi jamur. Jamur tempe to? Iya. Oh, jamur tempe iki jenenge set. Jamur tempe kok set ki piye to? Lah iya jenenge jamur tempe ki set. Set apa to? Lah iya set. Set apa? Seto ngamuk. Blawanan iki sapa mau? Wong delik kok malah alok-alok seta. Ya ora wurunga ya mung wong siji ae. Saiki ndi? Mati. Oh ya semen. Men mati wong uripa ya mung deder wisoe kok. Mati sisan. Sapa to? Si nggih. Mati ana peperangan. Iya. Oh mati utama kae munggah swarga kae. Iya. Dimorke karo Bang Kawit.
Wah iki mung kae mati kabeh piye iki? Piye iki? Mung kari wong papat iki piye? Wah, wong papat iki terus piye iki kon garap kepiye? Ya ndelik. Kene mundur. Kene golek gone dum kene. Ya. Nang pinggir kali dasare gemblinding. Edum banget nang isor wit gedhi. Ngati-ati lho, Cok. Piye? Wit kaya ngene iki angker lho iki. Wit apa to iki? Wit gayam. Wit gayam. Wit gayam kuwi adakane nang pinggir kali mesti akeh demite. Demit. Ayo demit bangsane lelembut kuwi. Oh, iya ning ati-ati. Demit ki ya keneng disrateni nek demit ki keneng disrateni nek bangsa alus, bangsa setan barang wis angel di setan apa? Lah ya bangsane setan kuwi seto. Ayo seto. Ngamuke tanpa ukur Raden Haryaseta. Ora ngerti sing ana sisih kering. Aku putra Mandaraka Raden Rukmarata. Dak sipat jemparing ora kentas nyawamu tak sembah idri-idran. Bodong iki. Wong padha-padha bopong sedulur iku mbaya digo tekan gone, diselehke. Lah ya kowe kuwi kok nggon peperangan kaya ngene kok lemu glibet iki ngopo? Lemu teng-teng ning pinggir dalan iki ngopo? Gak nguyuh. Ngapa? Lho Ndaraseta. Ndaraseta ngopo? Ndaraseta mati. Oh. Oh, Raden. Kenging napa Ndara panjenengan kok seda to, Den? Wong nangis kok kaya bumbung digedhoke. Grung. Oh, Ndara. Oh, alah Ndara ngantos panjenengan kok dumugi ning seda niku pripun to, Den? Oh, alah Den. Ndara Seta. Oh, alah pripun wau, Den? Kok panjenengan kok terus seda niku pripun, Den? Gareng. Nun. Sinten niku? Aku. Sampeyan sinten? Aku Ndaramu Seta. Loh. Ndara Seta mboten seda to? Aku ora mati. Ah, syukur. Tekle. Lah kok Ndara Kantaka niku wau? Aku dilepasi gaman. Ning mboten napa-napa. Ora apa-apa. Alah. Wah, syukur Den, syukur. Ning estu Ndara mboten seda to? Aku ora mati, ora barang. Mboten tatu, ora tatu. Toblas. Nek nyilakake sedulur kuwi ngono kuwi. Senengane gawe cilaka bareng anu wis
nyemplung dhewe. Lah pripun Den? Iki mawana sing lepaske gaman. Nanging gamane ora temomo marang aku, mung saiki tak kempit gamane. Terus aku mung arep ngerti sapa sing nglepaske gaman tanpa sumbar iki mau. Oh, ngoten ta. Kowe nangiso. Dun? Kowe nangiso. Nangis niku nek dikon malah ra iso ya. Nek ora ning jalarane niku ya cerewet saguh ora. Nek ra saguh tak nyangane. Dong wis nampa rembug kok mengkari arep mangkat kok bingung. Ora untung ya wong tuwa le maju. Tenen pun kula nyangane. Iya Nala Gareng. Nyuwun DP. Oh. Anggere kula nyuwun opah. Ya nyo. Pinten? 150. Wah, matur nuwun. Oh, alah ndara. Oh, ndara. Ndara seta kok seda to, Den. Oh, alah ndara 150. Ndara. Oh, alah ndara. Nangis kok ora kaya abene. Oh, aku nek nangis ki kira-kira ora ning jalarane iku mangsaku kok ya angil kae. Dadi kira-kira nek nangis ki ora eneng le dienggo sebab. Aduh ya. Waduh. Oh, bodang aduh. Wah, sirah kok dituthuk nganggo watu. Watu matamu kuwi. Yo. Aku kok ngarani nuthuk nganggo watu. Gluk, huleg-huleg. Lah ya iki watu, ning iki huleg-huleg ya udu watu. Liya nek dienggo ki watu, udu iki huleg-huleg. Ngawur. Duh yo. Oh, lah Den. Ndasku tuthuk huleg-huleg Petruk. Duh. Oh, alah ora nangisi Raden Seta malah. Mang genep 200 tak nangis. Wong edan nyoyo. Mengke nek le nangis le mang genep 200 le kula nangis apik nika. Pun nganti ora eling nika nggih. Raden Seta mati. Lemu nangis kok kaya palang sepur to, Truk. Lantaran kuten. Kajenge krungu dipakis mriko kok. Nganggere dipakis krungu rak danar ten ngusul. Rindik ae. Alah yo, ngalah ndara. Ndara kuten. Ndara kuten. Oh, niku enten wong gelilang-geleleng cah nom-noman niku. Sapa? Nuding-nuding mriki niku. Sapa ketoke sapa? Nika lho nek mlaku cekeker-cekeker sikile nika. Endi? Kae lho. Oh, Petruk. Endi kowe iki? Lah kae to, jenggilang-jenggiling nang terminal kae to.
Wandamu dudu kae kok. Oh. Nek kaya goleki kracak sayane urung temu. Sapa? Petuk. Oh, nika putra Mandaraka nika lho. Rukmarata. Nggih, semikira. Oh, nggih. Raden Seta wis temekaning pati. Patine Raden Seta aku bakal antuk pengalembana dening Kakang Prabu Duryudana. Tak tugel gulumu, tak nggo pengewane Raden Harya Seta. Raden Warsakusuma badhe tindak pundi? Panjenengan nilapaken ingkang ibu saking negari Ngawangga. Sara Gupita wonten dawuh. Pisan kowe aja pamit marang Pak Wapatih Hadimenggala, aja pamit kelawan Kanjeng Rama Prabu. Aku bakal nonton jroning bebarisan. Oh, ngger niki senes tontonan nggih, ngger. Mangke menawi alit sakit agengipun dumugining seda sinten ingkang badhe kaecalan nggih. Wis kowe aja kokean luwus, aku ndak nonton nyeraki Raden Seta. Den kondang yen kalah mung dapur ngisi-sini Seta. Nganti kawula padya bala rucah sing ora ngerti kenthang kimpuling lelakon nganti nduk sempyok jroning peperanganmu. Ayo dina iki tetandhinganmu mung kejaba aku. Aku Senopati ning Kurawa. Aku kang saguh depani Tegal Kurusetra. Yen kowe dadi Senopati, ora ana liya tanding mungsuh mungku kejaba aku Seta. Ayo perang pirang dina tak turuti.
Iya. Mamak tanpa wuta nggonmu temandang gawe ampyak awur-awur kowe. Waduh, waduh, waduh. Wah, kerusan aku kalah. Napas aku ya kalah. Ning ya entekno budimu nek kowe bakal neter kelawan Resi Bisma rampung ana. Ayo. Dina iki kowe ing papan kene wis adep-adepan kelawan aku. Kurang kanca nyuraya 1000 negara. Aku isin kelawan bebathangmu. Biyen mula aku ya nate sumbar yen mung Raden Seta lamak ing kaya kowe kuwi rangkepo papat aku ora bakal mundur tanding kelawan uduh yo. Ketoken kaprawiranmu. Ketoken budimu nyopiliono. Aku ya ora bakal mundur. Ora mundur ya ora. Iya. Kowe nganti ngetokake kaprawiranmu. Kowe nganti bisa ngrubuhake layangane Bisma ndak sembah idri-idran. Liyata laruta saking kurda. Yenton kurukula Sang Sri. Kewanguran jroning panggalih Raden Haryaseta. Karana Resi Bisma tinampanan Gada Kyai Pecat nyawa yekti datane Nasa. Sigra Raden Haryaseta matekat Jinarantaka. Kakeprokake dening mestakanira Raden Dewabrata nganti kontal keprapal kaprawasa sak pembandel adohe. Sing resang nahan pung bengja tan kewatane menapa injih paduka Rama pukulun sentanu ingkang sampun lenggah ing lepet suci hamer pakil jumateng ingkang putra pun Dewabrata. Iya mangkono nggih. Nanging aja nganti ndadekake kageting ya sira kula wonten wigatos menapa Rama. Yektine jeneng ulun amarpeki marang jeneng kita hembung bakal paring pitulungan marang jeneng Yara Kurup Dewabrata tumandangi lawan Raden Haryaseta ing titi mangsa iki dina ingkang kaping 9 iki hambarengi marang gugure Raden Haryaseta ngelingi yen to Raden Haryaseta kuwi
gawan lairira jempolan sikil kang kiwa kukune pugut iku sirikane mung kanthi balunging kewan kang mati ngurak. Oh iya mekaten nadyan Prabu Raden Seta kuwi sethi nanging cilik atine kang mangkono kulo jeneng ulun kadhaik darbene pusaka wujude uluh gading iki wak gadinging gajah kang mati ngurak monggo nira nglepasake aja nganti ndok lengake kepara bombongen atine Raden Seta perlune aja nganti kendho otote aja nglukro kekarepane Raden Seta. Nggih, ngestaken dewe. Nyuwun pangestu Rama. Iya iya, nggih. Pun Rama bakal lancet jampange kanthi kadohan. Aja nganti kalepyan anggonku ngulatake marang anakku Sidya Brata. Enggal kowe maju ana peperangan maneh. Nggih, pangestu maduka Kanjeng Rama ingkang kula suwun. Wis dadi jlantrah dadak maju meneh sik. Ayo Bisma. Ayo. Kurang kanca nyaraya ratu sewu negara. Aku ora kuat nampani gadamu. Aja aku nduk celuk senopati ing trah Barata Seta. Aja kowe ngungkit-ungkit trah Barata saiki ora ning trah Barata. Ora ning trah Barata. Iya.